Durna ngucap nek Semar ora gelem diboyong nang negara Ngastina kawula Karang Kadempel arep di bumi angus iki nang kene iki sing marai muntap aku Pek Pak kok Pek aku muni Pek kok ameng lirike kok krungu ya Mil kowe iki nek omong sok kebablasen ora iki sing marai aku ora seneng iki sing marai aku ora trima nek masalah kok diembet-embet karo kawula sak Karang Kadempel aku tak takon kawula salahe apa kawula ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kanan kok arep di bumi angus karo Begawan Durna ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel sapa gong ketua pemudane aku lho kowe to saiki aku sampe menang voli wah ame menang voli kok dadi ketuamu gleleng padake toser wow gaweane ngumpani tak umpani swara semet tak umpani swara semet lho kok voli kok umpani swara dolop kok mingan dolop-dolop ora nemban ngapa Bagong kowe kok maju ning ngarep aku kan ngurus omonganmu ngurus perkara omongan sing piye kowe mau omong muni piye lho kowe kok ora basa karo aku oh ya ora penak suarane gunane apa aku mbasane pendhita sing ora penak suarane kowe sadar ora kok nganggo jubah putih kethu putih kuwi pambegane ya putih resik atimu ning sing putih mung jubah karo kethumu nek atimu letek kowe pendhita ndok basa penyakit mulane ndi-ndi anggere ning Durna geger ngendi-endi anggere ning Durna geger kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener lho aku muni piye kok kowe nesu kowe mau muni piye sing arep tok bumi angus apa Karang Kadempel ki masyarakate oke masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang ana 1444 kakak nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus berarti kowe mateni wong pirang-pirang kowe mateni wong pirang-pirang kowe jagal menungso kowe Dur kowe udu pendhita kowe pembunuh kowe ora wangun kowe nganggo sandangan pendhita nek mboyong Semar aja nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel aku nesu ngene iki ora mbelani bapak nek sing tak belani Karang Kadempel iki bumi wutah getihku iki bumi kelahiranku bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara ngapa Bagong ngapa caitan ora nesu kok dadi deklamasi dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe aku ora ikhlas Dur aku ora ikhlas nek aku wis muni ora ikhlas rawe-rawe rantas malang-malang tak putung ora nyawang kowe iki derajate apa ora nyawang kowe iki derajate pendhita nek arep gawe geger arep gawe rusak ajange diadane Bagong wah edian Bagong ora sak cerewet kowe iya ajange diadane Bagong enteni nang kene nang ndi Gong salin wah nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki pakaian tak nggo ngajar wong ta mulane aku nyandang kayane aku ora wedi lho sapa-sapa Dur ngejak pirang dina wae arep kowe nggo soto Kurawa aku ora wedi aku ket wingi wis ngesak soto mbako ayo ditandheke ya perkara kan boyong karo Semar boyongan ning rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel utawa tak boyong ning negara Ngastina kawula Karang Kadempel kene tak bumi angus tenan Bagong iki sing dadi masalah ngrampungke ora ning kene ayo golek papan sing jembar Bagong ki wong kulino gelut tandane kowe ngerti ra terminal deksoi gentone iki aku nena wis insap aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga ro Dur lho nek ngono kok wani karo Durna genawe susul klambi kok ora wani piye anggepe kaya ning kraton
Petruk kowe aja kaget tak timbali nggih Pak. Umesar raos sing manah kula sareng kula titipun timbali Bapak badhe nampi dawuh menapa kepareng hamba barono ingkang sejati kepareng kula nganglungaken jangga ningaken karna menawi wonten bot repotipun penggalih Bapak mboten kitang sekedhik atur kula dados cecolok oboring penggalih paduka Bapak mboten kitang sekedhik atur kula dadosa srana ngudari ruwet renteng penggalipun Bapak Semar. Bagong kowe aja kaget tak timbali. Wah kata-katane do angel-angel iki. Ya coba kowe njajal nganggo tembung sing kaya nek piyai-piyai kraton do ngendikake. Kumejot raos sing manah kula. Pindharan salamba pinanjering alun-alun. Katemping samirana kumitir acaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking kraos kemarasan pindha siram tirta aqua. Tirta Wayu Sepindu. Kepareng Bapak Amedarna menapa teng dados wigatosipun kula nedya nglumahaken asta nyadong kawelasan dhateng Bapak. Pinten-pinten kula tampi, Pak. Lho kok kaya wong ngemis. Iki nyadong timbalan ora kaya wong ngemis. Nganglungaken jangga ningaken karna Bapak kula aturi ngendika ingkang langkung terwaca supados wijang anggen kula nampi menahipun Bapak saged nyolok mripatipun Bapak cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak angudari angujuli angel netro mbok wis omong biasa apa Pak maksude Bapak ora anu mboyongi anak-anake karepe piye ngono wis malah dadak kaya kraton-kratonan wong omahe bapake ora kaya kraton kok pripun Pak keparang cumadong dawuh rada do maju nggone sowan aku arep ngaturake wigati tumraping aku wigati tumraping Karang Kadempel gedene wigati tumraping negara Ngamarta sing pancen kuwi dadi papane awake dhewe nggone suwita marang pepundhene awake dhewe para Pandhawa. Petruk nala garing Bagong apa sing bakal ndak kandhakake iki nek tanpa pambiyantumu kabeh ora bakal bisa kaleksanan kabeh ora bakal bisa lumaku tole Heri Semar urip ning Karang Kadempel kuwi sayekti ke bawah keperintah negara Ngamarta. Monggo kowe ngerti. Arep nggonmu ngerti kuwi saka gethok tularing para tangga teparu, gethok tularing para warga padukuhan. Sing padha ngandhakake nek Semar kuwi janjane ora kok menungsa. Ning aku kuwi dewa. Perkara kuwi mbok percaya ya ora apa-apa, ora ya ora piye-piye. Merga saka rumangsaku aku kuwi pancen dudu rumangsa wujuding dewa nanging aku kuwi mung wong menungsa lumrah ya mung nalika semana pancen aku tau tate ditanting supaya urip eneng kayangan ning gandeng aku kuwi gandrung karo katentreman aku kuwi gandrung karo karukunan mula nadyan abot pakaran iki kudu tak lakoni ning wis dadi kewajibanku ya kudu tak lakoni kanthi tewajuh minangka dadi pamomonging para satriya ingkang dadi utusaning adil gawe jagat iki supaya tentrem gawe jagat iki supaya rukun nggih Pak saksuwene kowe karo aku ngetutke para satriya sing suwe dhewe nggone awake dhewe suwita ya ming marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung. Wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang ora kendhat. Tansah sumanding kelawan Panakawan. Tansah tak awat-awati laku jandraning para Pandhawa. Wiwit padha nglakoni urip eneng alas. Wiwit padha nglakoni tapa brata. Disingkang-singkang dening Kurawa nganti Pandhawa entuk negara Ngendraprasta merga ndaramu Ndara Bratasena nggone babat Wanamarta wekasan negara Jim wenteh dadi negara kamanungsan ingkang sinebut negara Ngamarta
Wiwit dina kuwi negara Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa. Tole nalika Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa kawiwitan tekan sinuwun Darma Kusuma ngasta bawat peperintahan ingkang sepisan negara Ngamarta undak-undakane ora kaya ingkang padha dingerteni. Undakaning negara Ngamarta ngungkuli marang negara-negara ingkang luwih gedhe. Ngamarta kondhang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata raharja. Mongko Ngamarta kuwi dumadi saka pirang-pirang pulo, dumadi saka pirang-pirang daerah, dumadi saka pirang-pirang suku lan agama lan budaya. Ewadene Pandhawa bisa nyawijekake ya kuwi nyawijing karukunan, nyawijing katentreman lan kamanunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Nggih. Mula nalika semana Ngamarta kuwi dadi rerasananing para negara liya. Padha gandrung karo negara Ngamarta, akeh kawula ingkang pindah saka negara liya ngawula marang negara Ngamarta merga kepengin urip mulya, urip rukun lan urip tentrem. Mekaten, Pak. Nalika semana atiku seneng merga sing jeneng pamong kaya awake dhewe iki nek sing dimong kuwi mujudake sawijining satriya ingkang bisa gawe tentrem, ingkang bisa gawe rukun, tegese nggone momong kuwi iso kasembadan apa ingkang ginayuh bisa kaleksanan. Ning kok pirang-pirang taun mburi iki kok Ngamarta kok beda karo adat saben. Lho, Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Negari Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Ngamarta kok ora kaya biyen to? Ngamarta kok ora kaya nalika taun-taun kepungkur kebak katentreman, kebak karukunan, kamanunggalan. Saiki sing tak rungu ngendi-endi padha regejegan, saiki sing tak rungu ngendi-endi padha bentak sirah, mung perkara cilik wae dadi gedhe, sedulur dadi mungsuh, sanak kadang dadi ora rukun merga perkara ingkang mung sepele, ingkang mestine iso dirembug sarana bedamen nanging nggone ngrampungi nganggo atosing balung mleting kulit. Mula kena tak upamake nek negara Ngamarta dina iki kawulane krisis moral, ilang rasa kamanungsan, sing dienggo uga malas, tegese sapa sing rasa kuwi sing menang, sing ringkih bakal didak-idak. Mula kono kene regejegan, kono kene padha padudon, kono kene padha bentak sirah. Mongko babe mung bab sepele. Mung perkara wong sing ora ngerti kenthang ki muling lelakon, wong sing ora weruh pojok bareting kahanan. Disuarani sing ora nyata wekasan ambabi uta, numbuk bentus budel bingung gawe geger ing sak nggon-nggon. Ngamarta iki nek saya suwe tak nengke wae kok. Sak ngertiku Ngamarta kok kaya ming sak siriring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta ora suwe meneh mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah nek negara Ngamarta kuwi rubuh, pendhawane ora ana, terus sing dadi utusane ngadil mangrurah satru murka, sing tukule kaya suket ning jagat iki sapa sing arep tanggung jawab? Nggih. Mula kaprihatinanku sing kaya ngene iki mau, niatku pancen aku kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Dandan-dandan negara Ngamarta kersanipun Bapak. Aku pengen bangun kayangan ning negara Ngamarta. Sik Pak, sabar. Bapak kok pengen bangun kayangan niku nuwun sewu. Kula nuwun pamunten lho. Bapak niku ora nuwun sewu, ora ngilu karo kahanane Bapak piyambak. Gesangipun Bapak kali kula niku ngibarate wong ora duwe ming batur ming Panakawan. Kok arep bangun kayangan niku terus ragate saking pundi? Nuwun sewu lho, Pak.
nek ngendika menika dipenggali mengko ndak malah ngrepotke karo anak-anak ra urung bapak mung duwe gegayuhan sing kon budidaya golek srana anak-anake lah anak-anake niki sing repot sing mesti mumet mergo kudu nuruti karepane bapak nek omonge dipikir mar bapak karo mar ngene Pak kowe iki arep bangun kayangan iki nganggo pikiran ora sak penake dhewe kowe duwe gegayuhan engko sing bingung anak-anak mongko aku wis kebanyakan kredit iki nek nganti aku takon golek utangan perkara kowe arep bangun kayangan awe cilaka mencit iki sedinane iso ora tak nggo iso nyukupi lek ku nyaur blang plecet Pak Ron Bagong barang wis sambat kaya ngoten kok usik to nenek wong tuwa omong ki dirungokke sik ora padha ting crebung sak penake dhewe sing tak karepe mbangun kayangan ki ora papan sing magrung-magrung dumadi saka jamrut Mas Mutiara Hergeni kuwi ora ning kuwi mung salokaning tembung Nala Gareng Petruk Bagong sing jeneng kayangan ki kebak kanikmatan kebak karukunan kebak katentreman ning kayangan ki ora ana rasa diya diniya ning kayangan ki ora ana rasa memungsuhan anane mung matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane yen abot padha dipikul yen nenteng padha dicangking kuwi kayangan mula tembungku iki mau ming tembung sanepa niatku mung kepengin bangun kayangan kuwi supaya kawula negara Ngamarta kuwi uripe pindhane eneng kayangan ora kok aku mbangun papan sing magrong-magrong terus kowe do takon goleke silian dhuwit ki weh bocah kok pikirane cethek men ora iso ngerti karepe wong tuwa sing tak karepke iki kaya sing tak kandhake bangun morale para kawula bangun atine para kawula supaya duwe jati diri aja gampang diblusukke dening wong kang kurang tanggung jawab wong ki yen duwe jati diri ora gampang diobat-abatake marang kahanan ora gampang rubuh-rubuh gedang ning wong sing ora kedunungan jati diri nek kancane ngalor melu ngalor nek kancane ngidul melu ngidul nek takoni perkarane apa plenggang-plenggung ora dong kuwi jenenge wong rubuh-rubuh gedang ora duweni jati diri lah oke wong Ngamarta ki saiki kaya ngene iki neng kono ana gegeran ana kabar sing ora nyata ayo dorono do gawe kisruh do gawe rame ning nek ditakoni perkarane apa sing tok belani sapa ora dong drungap-drungop ming mergo nampa dit 50 tekane 100.000 kuwi sing lagi kelakon neng kene oke wong sing kurang tanggung jawab negara Ngamarta nyebar kabar sing ora nyata supaya Ngamarta rusak supaya Ngamarta geger lah sing digunakake ya wong-wong kawula sing ora ngerteni jati diri mula tak kandhani ya pamulangan ki wigati wong ki nek duwe ngelmu mestine ora gampang diblusukake dening wong liya wong ki nek duwe ngelmu ning nek wong ora kedunungan ngelmu nyepelekke ngelmune gunane nggo apa sing wigati awak rasa duwe kewanen awak rasa nek tanpa ngelmu wah ming kaya kebo dicocok irunge ngalor kon ngalor ngidul kon ngidul ning kedurungan kekuatan kasantosan ya kudu sinartan ngelmu semono uga ngelmu tarsar tanpa kasantosan ya ora ana gunane nggih Pak mula aja nglerokke wong tuwa anggepe Semar kuwi mbangun kayangan kuwi nggo pondasi ndiasmu kuwi nesu bapak Bagong ya apa omongane ra rungdonge kok senengane do nyaruwus kapan kowe tau nuruti karepe Semar kapan kowe tau nuruti karepe Semar kowe iki pendak dina anane ming njaluk karo wong tuwa mongko sak temene kowe iki wis gerang-gerang wis do mentas kabeh nek ana apa-apa kudu tanggung jawab dhewe jare Cakra Manggilingan bocah kuwi nek isih cilik dituntun karo wong tuwa didulang karo wong tuwa dipinterke karo wong tuwa sok nek wong tuane wis tuwek anake wis padha mentas wong tuwa ki dadi tanggungane anak ning pendak-pendak Gareng arep tak nunuti aku repot aku sibuk ora sempat ngurusi wong tuwa Petruk arep tak nunuti jarene gaweane akeh Bagong arep tak nunuti wong tuwa nek nguyuh sak nggon-nggon marai omahku pesing kok ngono kuwi apa anak kaya ngono kuwi
kowe mbiyen cilik tak gedheke bareng gedhe kon gula wentah wong tuwa do wangsulan menungso keparat kabeh. Sanes kula lho Pak Petruk, sanes kula lho Pak Bagong. Wong telu. Iki ngapa melu nyeneni iki ora? Wong seneni kabeh kok dadak urut-urutan kok tibane kari dhewe aku. Lah iki nang kene iki aku njaluk gawemu merga pamonging Pandhawa iki ora ming aku tok. Ning kowe wong telu iki ya dadi pamonging Pandhawa, dadi ala becike negara Ngamarta iki gumantung eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Abang biru ning kanan negara Ngamarta iki eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Nek nganti Ngamarta rusak, nek nganti Ngamarta kuwi elek kedadeane sing dicucuh karo dewa aku. Lah mbiyen ngopo Semar kok sago momong para Pandhawa? Lah mbiyen ngopo Semar kok sago minangka dadi pamonging negara Ngamarta? Saiki Ngamarta rusak, terus tanggung jawabe pamong piye? Nggih, Pak. Nggih. Lah terus kula kedah kados pundi, Pak? Kula mbantu menapa? Kula nderek kersanipun Bapak kula aturi paring dawuh gandeng sedyanipun Bapak menika luhur lan sae, monggo kula aturi paring pangandikan. Bapak ngersake napa menawi kedah kula sadhe griya kula kangge kabatanipun Bapak, kula mboten napa-napa, ikhlas lahir batin. Bapak kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sadhe kendaraan kula kangge kabatanipun Bapak, kula sadene waton Bapak kasembatan bangun kayangan. Pak, kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sadhe bojo kula. Ora ijan ora. Ora ndek apa-apa, Tru. Omah ming kontrak, kendaraan ra ana. Anane ming bojo wis semper. Tak dole wae. Nek ndi-ndi dadak nuntun. Arep adus dadak gojoke wedang. Jeneng ora kaya ngono kuwi kaya. Bapak kula aturi paring pangandikan. Mangke kula sadhe Tegal kidul kula nika, Pak. Tak tonyo kae nggon aku e. Wah, Nding, nggih kulon kula kae nggon aku. Nggon aku sing tok bagiane Truk. Ha wis tok dolongno kok. Waduh. Nggih pun Pak, kula urun anu mawon tenaga. Pokoke kula urun tenaga, mboten saged ngaturaken menapa-menapa. Ning ampun disepelekke arepa ming tenaga menika ya dibutuhake, Pak. Tenaga lan pikiran. Merga kula nika di antara anake Semar sing sekolahe paling dhuwur menika namung kula. Waduh, gayane. Gareng menika kelas 3 SD medal. Mergi kurang ajar. Korsine gurune dipecahi lombok. Gurune lingguh, bokonge panas. Petro kelas 5 menika medal. Mergi nginjen roke bu guru ya ta, ora. Akae kowe nang istor pas dipepe tok ilang-ilingi kae. Garak ming dipepe. Aku nangan sing duwe ya nesu. Rok dipepe kok dilang-ilingi tok goleki apane? Tak goleki rite kok ya. Kula sing paling iso lulus, Pak. Lulus apa kowe? SD. Apa kok SD? Amene SD kok pamer. SD iki, SD tekan kelas 6 lho, Tru. Ayo menang sing SMP. Goblok kowe. SMP tekan kelas 3 kok. Ayo dhuwur SMP. Weh, SD kelas piro? 6, SMP 3. 6 ro 3 ke endi? Oke 6. Ah, gene. Goblok kowe. Wis tekan kelas 6 dadak balen tekan kelas 3. Go ngopo? SD wis dhuwur dhewe. Ha iya nek hitungane cah petuk ya kaya ngono kuwi. Nolo Gareng Petruk Bagong aja ting celomet. Aku tak omong karo kowe. Kowe mau kaya iso omong terus. Ha iya. Ana syarat-syaratane ingkang kudu kelakon. Syarat-syaratipun aku njaluk pepundhenmu Pandhawa 5 cacahe rawuh neng Karakadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Angka 2 pepundhenmu Ndarawati kudu rawuh neng Karakadempel sinambi ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Angka 3 pepundhenmu Prabu Mandura rawuh neng Karakadempel
ngaturake pusaka Mandura Kiai Alugura apa dene Kiai Nenggala. Wis gandeng anakku telu kowe Petruk karo Bagong dumen dhewe-dhewe. Sapa sing arep ning Amarta, sapa sing arep ning Ndarawati, sapa sing arep ning Mandura. Kula tak teng Ndarawati mawon, Pak. Gareng sagu, syukur. Kula tak teng negara Ngamarta tak matur kali pepunden kula Ndara Puntadewa mergo nek kula pikir kok aman dhewe teng Ngamarta. Sinuwun Puntadewa niku mboten nate duka nek kula matur alus tur ngerti karepe Bapak Sinuwun Puntadewa tertu rawuh teng Karang Kadempel. Sing nang Mandura sapa? Kula tak teng Ngamarta mawon, Pak. Ngamarta kuwi aku. Gareng Ndarawati. Waduh, aku bahaya dhewe iki. Sing kurang ming Mandura. Wah, wis cilaka iki, Tru. Arep sago mesti nesu. Prabu Baladewa iki galak banget. Sinuwun kula nyuwun ngampil Nenggara. Kepiye? Glandang Nenggara. Jelas modar aku iki. Iki jalan reng. Mah. Aku tak ning Ndarawati kowe ning Mandura ora iso. Aku Ndarawati kok. Terus jalan terus. Mah, aku tak ning Ngamarta wae kowe ning Mandura. Wah, wis ameng-ameng nyawa nyen. Bagong, anggep apa bapakmu nyilih Nenggala? Bapakmu ki wong kere, mung Panakawan kok nyilih Nenggala. Ngaten nggih sinuwun cerewet dulang Nenggala we nyus. Piye iki? Ora apa-apa nglabi bapak iku kudu wani mati. Wis, wani mati anakku cilik-cilik. Ayo men lho titipe panti asuhan. Tak pacul cengelmu lho, Tru. Mbok ningsih kok titipe panti asuhan ora? Ha ya mbok menawa wis engko mati ning Mandura. Nek wis saguh dilakoni. Mingkari aku ngenteni kesaguhamu, mangkatmu besok kapan. Saya cepet nggonmu budal, saya apik, saya kelakon penjangkane Semar. Nggone kepengin dandani negara Ngamarta sarana bangun kayangan ning negara Ngamarta. Lolo Gareng Petruk, apa dene kowe Bagong? Lolo Gareng iki momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah. Anggere Nyawang Putra Pandhawa ki rasane ning ati ki ayem umure kaya tambah 10 taun ya, Tru. Gagah kabeh, bagus kabeh. Monggo ya atine apik kabeh tur dadi daya. Wah, jan aku nek kon momong piye kaya ngene iki rasane ora dibayar we gelem ya, Gong. Ya ora, nek ya tetep dibayar. Iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangane lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, Nyawang Ndara Antasena rasane ya marem, Nyawang Ndara Gatotkaca luwe-luwe. Oh, Nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang Rismuni lenggah, mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ae do tiru aku, waduh. Terutama Abimanyu. Ya Abimanyu karo kowe sambung rapete apa? Aku ora ngerti, biyen ndek jaman lahir sapa sing ngethok pusere? Sapa? Ndara Werkudara. Lah ya hubungane karo kowe sing gendong pertama kali aku. Weh, ya to. Jaman semono kae mulane ya meh mirip aku. Sing mirip ya apane? Ambegane. Ambegane ya beda. Mungkin nek ambegan nek turu kaya tong setan kok. Turu kok tok. Ayo jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ora ana aku. Ha iya. Ngorok ki umume meng grok ngono kok kowe iso swara banyu, swara wong kentrongan, swara apa-apa kok mlebu. Ayo rekamane apik kok. Nganti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho. Iki apa iki? Bare bret. Culing. Masa nggo culing barang kandhani kok. Ha iso tak rekamke ye. Ha iya. Ngono. Do meneng sik. Malah ngrembug wong ngorok. Ndara Wisanggeni wilujeng Den. Kakek Semar slamet aku, Kakek. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kakek. Nggih kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den. Ya, Kek, slamet aku. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Kula tampi Ndara Gatotkaca wilujeng. Ya, Siwa Putrana ya slamet aku.
aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi Ndara Antarja wilujeng ya Siwa Semar. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur Siwa Nayantaka. Nggih, Ndara Abimanyu wilujeng. Ya Siwa Nayantaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh. Ora niki ming batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kuwalat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wah. Ndara wisanggene bekti kula kunjung nggih, Den. Nala garing tak tampa. Tiba padha-padha nala garing. Nggih, Ndara Antasena bekti kula ya ring tak tampa. Matamu ora mari-mari. Waduh. Bar dialem matak-matake wong tuwa. Niki mboten iso mari arang ya kira kaya ngene iki. Ya syukur, muga-muga tak dongak-dongake ndang bener. Nggih, matur sembah nuwun. Tak ketang rada lara atiku. Dipun sekecaken? Ya, wis ora kurang kepenak. Ndara garing kaca bekti kula nggih, Den. Ya garing tak tumbuh. Ndara Antarja bekti kula ya garing tak tumbuh. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya nala garing tak tumbuh. Ndara Wisanggeni bekti kula ya Petra tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya terus tak tampa. Ndara Garikaca ya Petra. Ndara Antarja ya Petra. Ndara Abimanyu ya Petra tak tampa. Ayo Gong. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garikaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu kan bekti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Ming bagekke kok suwene ra jamak-jamak. Wong edan Bagong iya tak tampa tiba padha-padha. Wong kentir Bagong iya tak tampa tiba padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong pekok Bagong tak tampa. Wong bagus Bagong tak tampa. Nah, kae ngisor dhewe kae nyenengke kae. Wis dibekteni suarane do ora penak. Lho, suaraku ora penak piye Bagong? Apa ya ora sang nganggo edan, ora nganggo pekok. Waras e kula iki. Ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap, disestempel. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gaweanmu apa? Nyetempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya, disestempel nek kula niku mboten edan. Iya njaluk ngapura. Ndara Antasena ya ora penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya ming kowe iki pancen yo rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ora, Truk? Ha iya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Romansaku ora penak to iki. Wis tak tampa wong kowe ya elek tenan kok. Wonten wigaton napa Ndara rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Nggih monggo kula ming anu kok, ming nakoni kok. Enten apa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau, sayekti njumbahake lawan impenku, Kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina Sukara Kasing kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi puspa tajem utawa kadara dasih ketitik sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra wis gagat bangun rahina ateges simpen kuwi bakal kasunyatan ora nyono-nyono Kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra soroting Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning Kakek Semar dadi mencara mawa cahya sapa ing caketan tumuli entuk soroting saka Kakekne Semar kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang Kakangku Antasena, Kakang Garwaca lan Kakang Antarja putrine Kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati yen pancen Kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya, duwe gegayuhan, marata aku kandhanana, aku paring ana dawuh. Merga kanthi cara mengkono aku bakal sak biyantu marang Kakekne Semar. Bot repoting Kakekne Semar aku bakal bantu marang panjenenganing Kakek Nayantaka. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun, bapak niku sedyane bapak sing mangandikae kali kula diblakake ndara-ndara niki. Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten apa-apa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa.
Wong sampeyan iku dadi nom-nomaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak. Ilang tabeting rasa kamanungsan wekasan nek nganti rusaking para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta. Tan wurunga Ngamarta badhe rubuh. Nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa, sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Lho. Bangun kayangan piye? Bangun kayangan piye, Nggih? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayiwangan mboten. Ning bangun morale para kawula, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, mujudake praja ingkang ayem tentrem. Tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta wekasan gesanging para kawula sami majinamatan daya dinayan tetunggalan manunggal sayuk rukun hangangkat derajating praja Ngamarta den jagat dewa Bathara ya jagat Mahestungkara yen to pancen kaya mengkono gegayuhaning kakekne Semar kuwi becik ya ngono to Kakang Antasena. Heeh. Lah terus kersane kakekne Semar kula wau matur kali anak-anak kula. Syarate Pandhawa mundi pustaka Jamus Limasada kedah rawuh mriki sinuwun Ndarawati minangka dadi pujangganing Pandhawa. Mundi Sekar Wijaya Kusuma kedah rawuh mriki sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta ning batose keng woing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa. Mila Ndara anak kula gareng kula dawuh supaya mboyong sinuwun Ndarawati, Petruk pun sagu mboyong para Pandhawa, Bagong pun sagu mboyong sinuwun Mandura. Ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming sagu teng ngarep perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke. Mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan niku kula suwuni tulung pripun? Ora coba kula tak nyuwun pangandikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Kagiat risang kapirangu ranggul kinempit kembit dosang reknaning bawana ing yen pancen tenagaku digunakake dening kakekne Semar aku ora bakal wegah. Aku mengko karo Kakang Antasena bakal sowan Kanjeng Ndarawati nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kusuma sinartan mboyong Kanjeng Ndarawati. Sampeyan kalih Ndara Antasena iya kek. Nah, nek mengke sinuwun Ndarawati mboten purun kuwi ana purba wasisaku sing baku kowe kelakon kerawan nata Ndarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijaya Kusuma. Ah nggih, matur nuwun. Siwa Semar. Nadyan aku bakal budal menawa negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa. Mboyong marang para Pandhawa sinartanmu di pustaka Jamus Limasada. Aku karo adhiku Abimanyu ingkang bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Aku ingkang bakal sowan menyang negara Mandura. Mengko aku matur bakal mboyong senjata negara lan alugara. Sartaning Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ning Karang Kadempel. Ora usah kuwatir yen ana muga-muganing Kanjeng Mandura, aku ingkang tanggung jawab. Ah, matur nuwun. Wis kowe do nang omah wae. Kowe tak ganti gaweanmu. Iki engko arep ana duwe gawe gedhe. Nala gareng kowe mlathoki kayu. Petruk kowe ngangsu. Bagong kowe nguruk jeglongan kidul ngomah 10 meter kae duruk kabeh. Edan tenan Semar kaya komunis. Kejem kowe iki. Ngunake aku sapenade aku kok gaweane abot wis to tindakno. Nggih, pangestaken dawuh. Matur nuwun Den, dene sampeyan pun kersa mbantu kalih kula. Banjur pangkatku besok apa? Kakek Nayantaka. Ah, kula nderek karo sampeyan. Sakniki ya apik, sesuk golek wanci sing prayoga ya apik. Merga nggenku lajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok, Den. Ngenteni wektu dina ingkang prayoga, Ndara.
tahu tak kira sapa lah iki kok ora pangling Penemban Durna sing rawuh eneng Karang Kadempel Nala Gareng lah kok iki ting jerdul piyayi waduh iki kok malah Penemban Durna ya sowan mrene Truk lah kok malah aneh to iki Penemban Durna kok sowan mrene Gong wis kok klebon penyakit apa wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke kok iso ngono wah ketekan putra-putra Pendhawa mau rasane iki anyep-anyes kaya nganggo AC bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya Truk panas suasanane panas ayo ati iki nggawa suasana nek sing rawuh ki atine ayem atine becik atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem nek sing rawuh ki wong brangasan wong tumindake elek ki terus dadi sumuk ayo ning ya di rungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa tak rungokke anggere macem-macem ajiar nang kene iki pendhita lho Gong ora urusan pendhita ora urusan apa-apa ngisruh Karang Kadempel ajiar nang kene Bagong meneng dhisik siap aku tak nyuwun prisa Begawan Durna takoni Pak nek apik sediane diluluske nek kira-kira arep gawe kisruh arep gawe rame arep nyebar hoki apa kire wih hoki kabar tidak benar itu hok Penemban wilujeng iya Semar selamat tekaku nering Sambikala arep aku tekan ning papan kene ana swara sing ora kepenak ning ora tak anggap ya ben penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna ana sing penemune wong Durna kuwi apik Durna kuwi becik kuwi ya akeh ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ala kuwi ya monggo anggone biji kula nyuwun pangapunten anak kula ora apa-apa wilujeng rawuhipun slamet tekaku Penemban bekti kula kunjuk Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana nggih bekti kula kunjuk Penemban Petruk tak tampa pangestuku tampan ana ya Petruk nggih ana Gong wis krungu dhek sing ora nampa ya njajal tata kramane Penemban lo ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban Durna bekti kula kunjuk Kakang wonten dawuh kowe tak takoni kowe wangsulan ya nggih kowe ki nek ora sudon karo aku ngapa to kowe ki nek ora ndek panyokro elek bareng kok bawa elek karo aku kowe ki ngapa aku tekan ndi wis tak loke sing elek aku tekan ndi wis tak anggap penyakit kuwi janjane aku ki apa to tak takon karo kowe lho sampeyan niku kok malah takon kali kula sampeyan niku sebagai napa sampeyan niku teng pendhita to pendhita kok tau nek penyakit apa ora ya wis rasa digawe sepaneng mosok pendhita kok penyakit ya Truk kula ya ming omong-omong kula kok ning suaramu ki nyocok ning ati ae ndo aja nganti kecocok engko ki ngeyel kok Gong pancen bekti kula kunjuk nek wonten lepate nyuwun pangapunten tak tampa pangestuku tampan ana tak tampa sakarmu ora sakarmu ora penak ya wis ora tak tampa mangke kiriku men totoli pitik pangestu totoli pitik ora iki ngene ya Semar nggih pripun aku prapta ning Karang Kadempel sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana sampean diutusi nuwun ngestina wigatosipun tatya wruhanamu Semar yen to kahanan negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane mergo wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman pegebluk akeh para kawula ingkang lara sore ketiwasan sore lara esuk nandhang kapralaya mongko wis madal saling usada wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana ngene ngrawake para brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak renganing praja panandene katindakake gagar wigar tenantuk karya nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku maha sing asamun maha sing asepi tapa brata semedi maladhening nyuwun palimarmaning para dewa jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temamulya
yen to ora ketang mung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak kanthi kowe sowan ning negara Ngastina ora ketang mung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina, mengko yen to pagebluk mau wis sirep, tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Wadene kowe krasa kepenak nggone mapan negara Ngastina, kowe moh bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogyakarta duwe ngenu. Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan. Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar. Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowan ijen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padang negara Ngastina. Ayo dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis bisa gawe padang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana. Kuwi nek nggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplae kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamuktening lair to Semar. Golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Ning nek kowe gelem sowan nang negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung 3 kedheping paningal. Kowe sowan nang negara Ngastina 2 dina 3 dina, bali dikandhani 7 gerobak Mas Picis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikiran, apa kowe ora blereng? Kowe buka sak karung wae iso tok nggo tuku lemah 4.000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Yasa apa wae kowe bakal lakon. Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran cacah 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Ah, kathokmu training ireng. Lek tuku ning nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetane training le ngeneki kowe dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya kelakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mah klop-klop ngono. Apa ora glelek? Ora mung kowe sing sugih, nala gareng petruk bakong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho, Pak. Mboten napa jenenge iki ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ra tentrem ya terus heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak. Ya, Gong. Ya ora ana ya penak sugih. Maksudnya piye to kuwi? Gelem omar. Lho. Ana aku njaluk 2 karung. Tanggone nutup utangku. Terus tanggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedelae kok. Kowe tekan negara Ngastina kok diobongi menyan. Terus kok nek negara Ngastina wis padang mulai nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng, Man. Wis yasa pendopo. Karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi lak kurang ajar to. Bapane kok yo, engko nek wong melarat terus dadi sugih iki nyok kaget lho, Tru. Serangan jantung. Ayo,
Semar buka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumbang 3. 7 karung. Ada garing sekarung kowe sekarung aku 5 karung. Wah, kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ta ya Semar? Wis kowe mangkat to dina iki. Nek wasene iki kowe ora gelem mangkat, kowe ora gelem budal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegebluk. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Durna bakal dicopot kelenggane. Yen perlu bakal dikethok gulune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar. Kejaba nyelametke uripku, kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Durna. Tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, haula kowe ting tak ruda paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, najan kowe mlayu tekan ngendi paman. Kowe bakal tak oyak tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem sing tak katutke dosamu, kawula sekarang kadempel. Tak bumi angus dina iki Semar. Bagong arep ngopo sik, Mar? Tenang, Mar. Iya ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyo ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku, Pek. Pak kok, Pek. Aku muni Pek kok. Ming lirike kok krungu ya, Mir. Kowe iki nek ngomong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula Sakarang Kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sapa kok ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku saplai menang voli. Wah. Ame menang voli kok dadi ketuamu. Gleleng padake toser. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan. Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa, Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Oh ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora kok? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Nek sing putih men jubah karo kethumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane ndi-ndi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Lho. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep bumi angus sapa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ora wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Nek sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Ngapa ya Bagong, ngapa ya cah edan ora? Nesu kok dadi deklamasi.
Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe. Aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong iki. Ora sak cerewet kowe. Iya. Ajange diadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kayane aku ora wedi sapa-sapa Dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandheke ya. Perkara kan boyong karo Semar boyongan ning rasa ngrasani karo wong Karangadembel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karangadembel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karangadembel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Andane, kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Aku nena wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku. Edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga ro Dur. Lho, nek ngono kok wani karo Durna? Genah wis ucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Oh, ha iso ngono kok. Wah, iso nggo mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampane terkati. Wah, Bagong pepalange Bengawan Durna. Ora minggat ayo metu coba. Ayo tak toce Bengawan Durna. Kisruh sisan. Bocah kok kandan-kandanane angel. Bocah kok semene. Nah ndedelke BH. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah pancen tak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak, kowe aja GR. Aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karangadembel. Iki, Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa kuwi ning pundhake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran, padha dolanan obat. Manusia macam apa kowe? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan, negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karangadembel. Nek ana sing ganggu Karangadembel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu. Ya, bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh nek ora dadi senengi.
Aku udah dikangeni mayang sewengi ra metu Bagonge ditakoke. Ha iya. Ngerol e. Ha wis kono nek nandangi Durna nek ditandangi. Lho. Aja sing ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang Rukurawa ming nglabuhi lambimu mbok yo men. Lah kowe ora ngewangi aku apa? Lho, ngapa aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuatanmu apa, Truk? Dumeku anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkae amba dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak suwuni tulung nyingkirke memala karang kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke. Tak titeni omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titeni. Wah, anggere kowe njaluk tulung, Gong. Iki Gong. Tak preke mingan. Wis ora sambung karo kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten karo kula? Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Monggo kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak, Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih, aja kuwatir. Aku sing ngrampungi. Kok ndur ngambung barang. Saking seneng kowe. Darat-dasena apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora, Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara gak ada kaca. Piye Bagong? Kula dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Wong sik drat-dratan langsung dicabut kae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarja, Apa Bagong? kula disemburi kabeh. Yo semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka areng kadempel. Yo. Engko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, Apa Bagong? sampeyan tahu to pas ngelak nika kula goleke unjukan Melayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng-tengah ngalas kelingan to. Iya. Pas pados Wahyu Cakraning ra. Iya. Dados pendhita. Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan. Ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kelingan iki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Wah, edan ya. Bagong ngrayu sapa-sapa ya iso to ya. Padhake ora butuh kowe, Truk, ora butuh Gareng. Iki lho rekan-rekanku. Wis siap nandingi para Sata Kurawa. Pun ngoten. Ha wong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa Buddha sekarang menemui. Aduh, kok. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Buddha samrika Ngestoke dawuh, Bagong. Tahu tepung. Lho, aku Kurawa piranganing Sata Kurawa. Kartomarma wis Dudu Kartomarma, pancen aku padha karo Kartomarma, ning aranku Surtayu. wis jeneng kok nganggo jeneng kali. Lho. Jeneng kali sapa? Serayu, Surtayu. Surtayu. Dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara Durna arep mboyong karo bapak mung gumantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapak mah ya wis wong nyilik wong ngomboyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe.
terus arep gawe geger Karang Kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, krubuten legane atiku. Boyongan Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngapae? Aku sing tok ajokke. Ha sampean iki ajeng ngewangi kula mboten? Ngewangi kowe. Aming ditantangke kok nesu. Lha iki wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap. Begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngeyel. Iya ya. Nyepelekke ora. Iki jagoku lho, Antasena. Heeh, Pakde. Aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Pakde Surtayu ora gelem mundur sak Kurawana aja takon dosa aku sing ngarep ngundurke Kurawa. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake. Jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki apa wani aku. Aku wange jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe ling jeplak. Mergo aku digewang karo anak-anak Pandhawa. Ayo. Sirnana Ndara Antasena boyongan Semar. Nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa sepira kekuatane anak Pandhawa. Apa kira-kira iso ngalahke Parasata Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena. Siap Den, siap Gong. Maju. Yo. Aku mundur. Cocok tunggal jebol dadam wal. Balik.
Waduh. Pinggir. Gatotkaca Siwa Kartomarma. Kula aturi mundur. Wah, ora bakal mundur mboyong Semar. Paribaksa kula wantun kaliyan panjenengan. Ayo, ungano dadamu. Kula aturi majeng Siwa Kartomarma mati dening aku. Wah. Wah. Iya. Wah. Wah. Aku kok ketoke wirang nek ora maju kok sing maju kok mung anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki Karang Kadempel, bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Edian ora basa karo piyayi. Basa apa? Awan basani kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendhita. Bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari ning keleke papat. Lho, keleke papat piye? Kowe darang ngerti critane apa? Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora watun iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, neng kene sapa? Kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Lena pangendhamu tak pecah siramu. Lena pangendhamu tak suguhi ramban. Lho. Tanahe dedak kowe mesti doko. Ha ta? Kuwi pangananmu to? Ora. Kalonjana wis kene ijo-ijo. Wis. Ijo-ijo dengkul mlocot iki. Mati denengku panggal tak ayani. Yo. Nek ora ana sampean modar tenan. Kita arep melu perang Borangel nggih perang niku nggih. Lah kok kita kaya mencolot-mencolot. Orang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang. Pengen iso perang. Pengen. Ngamuka tak bantu. Serius? Yo. Ya ora mung omong kosong lho, ora.
Tak bantu. Carane aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem, ora sedeng. Napa riki? Niki ciut ning sok amba barang. Dengkulmu melocot ora. Ngampet-ambekan. Mancing ning awak mau. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus? Sampeyan teng ngendi? Ning awakmu. Serius tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning daratan. Tenane? Tenan. Carane ngampet-ambekan awakmu tibakno ning bumi ora bablas tekan jero bumi. Nek serius niki? Yo. Mun anggere aku kejegluk tak tonyo sampean yo. Wah, langgeleleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye Reng? Lho. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena. Nek ambles bumi wae pinter. Coba njajal aku tak weruh. Ki lho, mat ki lho. Yo. Jedul mburimu Reng, mburimu wedan. Ambles meneh. Mburimu Reng, mburimu wedian ora sida. Mburimu Reng, mburimu wedian bocah iki kok mbeda wong tuwa. Mulane ndek Bendara iki dimanfaatke. Iya, war njaluk Ndara Gatotkaca. Ayo, apa selamat. Nolo garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara. Kula wiwirangan. Pamer apa? Dicelupi Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Tela kula dintekke kabeh. Telone sapa? Tela pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi ta Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu? Nggih, ngampet-ambekan. Aduh. Malah ngentut e kula. Pun kipun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah Dirgantara. Sapa-sapa iso tak sambri. Oke, Gempon. Irikata Dyan Gatotkaca tinon mapak Karakasuta. Mpun Den, wis. Pun mancing teng awak. Wis. Carane mabur sikile gedruke ping 3. Kowe bakal ngambah Dirgantara. Biar kowe wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajake wae sing rumasane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, geleleng tenan. Ayo, Kurawamu, Suramarta, Jawa, cangkingi siramu kabeh kowe. Wah, edan. Bajikul. Wah, cilaka iki.
Sapa ora kowe Durmagati kowe. Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng dasmu lho, Reng. Konjur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gong. Ya, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah ndir Kantara. Ayo, arep ngapa kowe? Waduh, Durmagati lolos, Durmagati lolos. Waduh, kok mak slep kok ya penak banget ya Bagong ki ya. Kaya ora ana ganjelan sithik mandlep ngono. Dan kaya ora ana gregel-gregel iso. Kaya mak slep ngono lho, penak banget ngono lho. Edan anak. Rumah saya kok kaya ning banyu. Aspal atos barang kok ya. Iso slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsuh Panakawan kok sampenae dhewe. Oh, Kurawa nggedabiah kok kian cacah ngrebdo tanpa guna. Ming mungsuh Panakawane kok bubar ora karo-karuan iki arep menang karo sapa to, Le? Aku iki umun karo kowe. Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh karo Bagong karo Gareng kok mundur ki. Mongko kadang nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Selamat malam. Sengkune gila karo aku. Paring dikira demit kok jedul saka njeron bumi. Meneng wae. Oh yae, lagane. Banter tenang, Bang. Mati aku sambat to. Ayo amuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jamule. Kurawa ora gawe rusak karang kadempel. Jamule. Wak tonyo lho, Reng. Meduni nang isor nggo pencokan sirah. Sorry. Yo arang rung tau landing. Ning ngapura kaya. Ki sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kapake Reng. Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem, ha? Aku tak golek pitik saoke-oke. Beras diwur-wurke nang mripate Sengkuni. Pitik diculke ora nata limatane Sengkuni. Aja, urung entuk pitike. Lho kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Namung dadi tukang pijet to. Ha iya. Sakit to? Ngene wae, golek gerobak loro, terus gulu taleni gerobak kon mlaku ngalor, sikil taleni gerobak kon mlaku ngidul. Engko ora pedhot wetenge. Aja Bagong. Gerobake lagi nggo ngusung damen. Kowe santai wae. Aduh mati aku. Aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa. Mulih. Ora mulih ditenono kowe. Iki aku nek wis nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendhem urip-uripan ning bumi modal lho Sengkuni. Iya aku tak bati.
boyong karo bapakmu ayo. Aja ngoparangi karepe Begawan Durna. Aja ngoparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo? Nek kowe ngoparangi karepe Begawan Durna, kowe tak kantutke dosane kowe tak sirnake Bagong. Wo, lu ngerti awake dhewe jan. Bar nyenake Bagong apa piye? Hah. Pengen tak timblis saka dhuwur. Ya ngono apa piye Durna? Lho gareng kok iso mabur? Lho, gareng wis tuku tiket pingenane kok. Padahal kira iso mabur. Gareng nek wis ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimblis sampean Dries. Sampean pecah sirahe glecak. Aku saka njeron bumi. Slep. Halo. Kita ketoke ndase tok. Ndase tak ketoke awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimblis gareng. Ak candawamu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe sambles kuwi cetha yen kowe kencingan Antasena. Pancen iya, mula aku digdaya. Tamana cundha maneh ning nganti aku tekaning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora temama ning awakku kowe sing tak ajar Begawan Durna. Suwun nggih Den. Yo. Padha-padha. Ning telane gareng balekke. Ajeng kula nganu kebaan rondo Kebaan rondo ki rak yo golek nganggo dhuwitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane gareng. Balekke, nek ora tok balekke aku moh. Kowe tak pidana engko. Nggih, mengentuk sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula lebokke sak barang Gongnon. Kurawa wis mundur. Nggih. Bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine apa sing diperintahke bapakmu bakal dilaksanani dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih. Mir. Setan. Mboyo sing sopan karo bapakne marmir. Timbali Ndara Antasena. Nendi? Kae nang pelataran kae Andragarkaca Ndaratarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi engko ndak aku wong tuwa ora kene dono koso malah cenguk-cenguk. Ning Kamarta, aku saged diutus ning Mandura. Siwa Badranaya. Nggih. Tak suwun ampun ngantos dados dredah. Pokoke upama sinuwun Narendra ing kula kersakaken rawuh nek ora kersa rawuh ora apa-apa. Ning sing baku pusakane. Dadi sing diutamake pusakane. Oh ngono kae. Nggih. Yen pancen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit. Yo Siwa Semar aku nyuwun pamit. Siwa Badranaya aku nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos kula enteni teng Karang Kadempel. Nglumpuk ing para bendara lan pusaka bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe mujudaken gegayuhan kula Ndara. Yo, aku njaluk pamit yo kek. Nggih, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ing ngatos-atos nggih. Tak tampa. Gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Antasena Atmat Jakuca bagus padha kanthi raja sak praptamu. Pangestune Siwa Ireng wilujeng niring sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya wa. Ya nggih tak tampa pangestu tampanana. Anggere kekalih. Ingkang paman ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih. Paman Setyaki minantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman. Iya kula tampi. Bektiku katur ya mak cilik. Iya kula tampi Anggir Antasena. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing datul ya Krujing Ndrawati. Yo, mak cilik kaya wis ora kurang prayoga. Misanggeni. Ana mari gawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Mara gage matura, yen pancen sowanmu iki saka pribadimu dhewe, matur ingkang terwaca, nanging yen ana ingkang utus, sira diutus sapa kula? Mama Ireng. Atmat Jaku Ndrepsila geni kepiye? Sejatine praptaku ning negara Ndrawati iki ora saka kareping Wisanggeni dhewe, nanging pancen aku ingkang utus. Sira kulub diutus
dening sapa? Aku diutus dening Kaki Badranaya, ya kakekne Semar. Wa mugi andadosna ing kawuningan yen to sejatine kakekne Semar mau banget nggone menggalake marang negara Ngamarta. Ya kuwi negaraning kepundhenku para Pandhawa. Mulya ento nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngamarta, mesti kakekne Semar mbudidaya supaya mulihake negara Ngamarta kaya wingi uni. Yo, pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya. Lah, dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh. Kalawan wisanggeni kakekne Semar dawuh kelawan aku. Yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman Pacoban. Akeh para kawula ingkang padha sinar marang kautaman, wekasan jejeking adil padha ditinggal. Pernataning hukum negara ora padha dipaelu. Wekasan padha ngudel bingung numbuk bentus sakarepe dhewe. Mula kakekne Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong, ingkang tanpa beda kaya wangunaning kayangan kuwi ora. Nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi uriping para kawula embane kaya ning kayangan. Kebak ing katentreman, kebak ing karukunan lan kabungan, ora ana rasa cedha cinedha, ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa regejegan. Anane amung sarwa tentrem, suka raharja. Kepengin diwujudake ana ing negara Ngamarta. Nanging ana syarat-syaratane ya kuwi kudu nampa rawuh ing pusaka Ndarawati ya ing winastan Sekar Wijaya Kesuma. Mula gandeng kakekne Semar kuwi piyaying wis keladuk yuswa. Mula tumuli wisanggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuhing kakekne Semar minangka duta saka Karangkadempel sowan marang Projeng Ndarawati. Ing wigati aku pengen nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndarawati ndak aturi rawuh ning Karangkadempel. Saperlu ngestreni marang kakekne Semar nggone bakal duwe gawe mau apa upama Siwa Ndarawati ora kersa tedhak dawuhing kakekne Semar cetha lamun yen Siwa Ndarawati ora kersa rawuh ning Karangkadempel ingkang kudu rawuh pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Kesuma wa ireng ing Ndarawati kemejot padoning latinetra kocak ngundarandir idemnya mangolon caka wadanari romberanang kuseta. Lah kok dadi Semar pengen bangun kayangan kuwi apa pancen wis dibeta nganggo naring teng ganep. Yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa mathuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan. Sabab tan wurunga lamun kapireng dening para Jawata Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa. Mula Kang Sanga kuwi wisanggeni yen to siji sira pengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Aku tak takon karo kowe Margake Wangsulana, Sekar Wijaya Kesuma kuwi apa to? Kuwi pusaka kadewatan. Kuwi pusakaning para Jawata ingkang diasta dening awakmu Ndarawati. Mula rasa ben wong diwenangake ngasta jeneng Sekar Wijaya Kesuma. Apa meneh amung drajating Kakang Semar Badranaya. Mula Kang Sangka kuwi sing gedhe pangapuramu siji, Sekar ora bakal tak paringake. Angka loro aku ora bakal prapta ning Karangkadempel. Mergo aku wegah yen to nganti kelepetan dedusaning Kakang Semar gone bakal bangun kayangan mau wisanggeni. Kagatri sanggap pirang ulin angkul kirempit-kempit dosang reknaning bawana. Di wisanggeni wis didapuk minangka dadi juru wicara wontene aku ingkang eksekusi. Lho. Tembungmu iki apa? Tegese aku sing tumandang karya. Nek Pakdhe ora maringake Sekar Wijaya Kesuma diboyong marang Karangkadempel, tegese Pakdhe ora njurung marang kersaning kakekne Semar nggone bakal bangun kayangan negara Ngamarta. Tegese Pakdhe mentala marang kacintrakaning negara Ngamarta, Pakdhe seneng yen to negara Ngamarta bakal rubuh. Merga kawulane padha nungsang puyang ngudel bingung numbuk bentus sakarepe dhewe. Mulya yen to nganti Pakdhe ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakdhe gelem maring ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu Antasena? Sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngampil Sekar Wijaya Kesuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Ndarawati wis ngerti. Apa kaya ngono kuwi wak abon. Sampeyan ki wakku Ndarawati.
nek sampeyan ngregani karo rembunge Wisanggeni mesti maringake wujud ing Sekar Jayakusuma. Nek Siwa Ndarawati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kok sik to? Tembungmu kuwi kok nantang karo awakmu Ndarawati. Tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung iki tegese kowe arep wani karo awakmu Ndarawati. Paripaksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngambil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Ndarawati Pakde Kresna. Menawi angger badhe tumindak kados mekaten mangsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndarawati. Nanging Setyaki minangka dados senopati Ndarawati ngempun ngaremaken tentrem lan botenipun negari Ndarawati menika wonten pundhakipun senopati Ndarawati ing pamaning Garbaruji. Iya, aku ngerti, Pakde. Pancen wis tak jarak. Aku muni ngene mau, aku menjontrot penggalih Pakde Garbaruji. Atau mak cilik Garbaruji supaya Pak cilik nesu karo Antasena. Neng kene iki malah dadi jalaran nggonku bakal meksa karo Siwa Ndarawati maringake Sekar Jayakusuma. Saiki kersaning mak cilik piye? Menawi angger sampun boten dipun nemutaken kepada waksa kula mentala kalian panjenengan. Nek pancen mentala pampane ora ning kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Sencaki menang endi? Kula aturi jalan jawi kene. Krewikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mongko niate wakmu ora kaya ngono kuwi Sanggeni. Lah kok dadi kajangmu ngrandu gomboling ora bisa meper maramu bal-baling kanepsun. Aku mung manut karo Siwa Ndarawati. Yen manyen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggih. Mengko mundhak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Nata Ndarawati. Kakangmu Antasena ndakno, Setyaki tak endake. Sekar Jayakusuma mengko bakal tak pitunge dhisik Wisanggeni. Iya wae, ngestake dawuh. Kowe Antasena, ayo panggah tak ayani Mak Cilik Setyaki. Oh, iki merganing batimu. Kakang Antasena, Kakang Antasena, aja kaya ngono. Kakang Antasena sabar. Wah, ngegol-goli kowe iki. Wis arep dadi mengkari bet-bet ngono. Rame iki mau. Rame-rame apa? Iki ki makmu cilik, makmu kiper kuwi. Makmu cilik. Kowe iki omongane kok kaya bocah enom to. Iki aja nganti tok waneni ndak ora prayoga, ya mung arep jajal. Ora kan jajal-jajalan. Jajal kok ora tuku. Kuwi lah senengane kowe iki senengane kok. Tak tabuk sisan. Setyaki wonten dawuh. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Iya, setaken. Aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga. Antasena kuwi anakmu. Nanging suwantenipun sampun nyocok dhateng manah kula. Cah enom ora ngerti tata krama karo wong tuwa arepane. Nek kandhani ora dicempalani ndak metuman bae. Iya, aku percaya. Kowe mesti iso nyempalani Antasena ning urung kaluwan karah, ya to Ni? Iya. Urung karuan kalah sing dadi nyatane jadiane jajal. Nek iki kose. Wis ora padha gelut to. Aku wegah nek kaya ngene iki. Antasena piye? Sekar Jayakusuma tak paringake. Lah rak ngono kit mau malah ora geger to Pakde. Mau nek wis paringake mau malah ora gayeng kaya ngene iki. Wis to, gawanen nanging aku mengko uga bakal prapta ning Karang Kadempel. Aku arep nekseni kaya ngopo to Kakang Semar ngene bakal mbangun kayangan Guru Ngamarta. Ya. Mergo aku percaya karo Kakang Semar iku ora bakal tau goro karo sapa wae. Aku ingin tanggung jawab po, ya bisa ngene tampan ana. Sawise mbok tampani kowe bali marang Karang Kadempel. Engko ora suwe aku mesti bakal budal marang Karang Kadempel ngaturake panuwun po. Sekar Jayakusuma baya ngendhisik mung aku nututi. Iya, Siwa Ndarawati ngestakake dawuh.
Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang Setyaniko garwanira Setyaniko garwanira Setyaki wonten timbalan sagedhakan iki ora teka parangake nderek mriki reksana negara Indrawati ya Dimas mriki ngestaken dawuh aku tak mbuktekake kelawan kabar ing tak tampa saka anakku Drapsila Geni Siwi Sanggeni nggone Kakang Semar kepengin bangun kayiwangan dan tumraping negara Ngamarta mriki ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Prabu rawi kula mekaten sembah kula ingkang gumiring Jengkar Paduka Setyaki iya aku njaluk pamit titip negara ya Dimas loro kono ngestaken dawuh sugeng tindak Paduka mugi kalising sambi kala prapta wonten negari Ngamarta Setyaki kadangipun Kakang Yayi iya ngaturake panuwun Dimas dapur dipun utus dening Kakang Semar inggih Siwa Badranaya suwaspadosowan ngabiyantara ngersa Paduka Kanjeng Prabu Darma Kusuma mugi andadosna ing kawuninganmu bilih sakmangke Kyai Semar nedya gadhah damel inggih menika gegayuhan ambangun Praja Ngamarta sarana ambangun kayiwangan ing mapan wonten ing Praja Ngamarta boten wujudan papan ingkang endah imbaning kayangan babar pisan boten namung kala wau kinarya sasmita bilih kayiwangan Umikun sing langit kelap-kelapaton lergen saking risang mawe gandrung ing Tandurja nggih kasinggihan mbok kula ingkang sowan kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening ati ora liwat pangestu ning wakming Mandura Tampanono kula pendhingga jimat paripin dayaning kasantosan eneng apa kowe sowane negara Mandura mugi andadosna ing kawuningan sowan kula mboten saking pingajengan kula piyambak namung dapur dipurutus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar utusan lawan anakku Jangkar Bumi li kasihan mengaten. Wigatine. Kakang Semar utawi Siwa Semar Badranaya badhe ambangun kayiwangan wonten negari Ngamarta. Mboten ateges ambangun papan ingkang endah namung bangun dhateng gesangipun para kawula. Bangun dhateng lair batosipun para kawula sak negari Ngamarta. Saengga negari Ngamarta sak mangke saged pulih kados wingi uni mujudaken praja ingkang ayom ayem tentrem.
nanging kedah syarat-syaranipun wonten kula kunjukaken kersa paduka Kanjeng Wah ing Mandura. Lho, syarat-syarane apa? Syarat-syaranipun boten sanes kejawi namung paduka Kanjeng Wah Mandura mari ngambil pusaka ing Mandura. Kiai Nenggala tuwin Kiai Alugoro. Sak mangke parenga badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Lho, Kiai Nenggala inggih kasinggihan mekaten. Antarja. Yen mesine kowe ngerti, Kiai Nenggala Kiai Alugoro kuwi duwe pusaka bain-bain. Kuwi pusaka kadiwatan. Lah kok dadi Kakang Semar bakal mboyong wujuding Kiai Nenggala lan Alugoro dadi sarana sarastrana mbangun Kahyangan negara Ngamarta. Apa ora melek mripatmu? Kiai Alugoro kuwi pancen iso tok gawa, iso tok boyong. Ning nek Kiai Alugoro utawa Kiai Nenggala kuwi mapan ana ing sak njabaning daging, sak jeroning kulit. Kuwi ora iso digawa dening sapa wae. Kedah saged kula boyong po. Nek aku ora entuk, kula kedah meksa lan paduka Kanjeng Prabu Mandura. Piye? Kula kedah meksa dhateng Kanjeng Prabu Mandura kemareng mari ngambil pusaka kali. Kowe arep meksa karo Baladewa ya? Kowe arep meksa karo Baladewa? Yen ngono kowe wani karo wakmu Mandura. Mboten ateges wantun, nanging menawi kula wangsul mboten pikantuk damel, ateges kula badhe dipun paidu dening Siwa Semar Badranaya. Sampun mboten wonten ginanipun kula jejer satriya, teko kula sampun sagah nanging mboten kababar dados pakarti. Yen ngono karo wani karo Baladewa, nyuwun pangapunten. Iblis lanat bayi iki sore. Mbok Prabu kedahipun nenget. Ya, aku tak sareh. Mbangane seseke ra jamak-jamak aku tak sareh. Aku tak sareh. Ngoyak apa, golek apa? Piye? Nyo tampan ana Kiai Nenggala. Prabu, nggih, kula kanthi wonten ing Karang Kadempel ya. Ayo kersa tak tutke. prayetna samorere seka balik tityoni gandayani Trisunya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar
Kakang Semar. Apa niate Kakang Semar pancen wis kaya diaturake dening atmajaku kabeh? Yo, Kakang Semar. Kakang Semar apa pancen kaya mengkono? Den. Napa sing kula lakoni niku mboten kula kok pribadi dhewe sing ngrasake. Mboten kula dhewe sing ngrasake. Ning niki kanggo kabeh, kanggo bebrayan, utamane bebrayan negara Ngamarta. Kula nyawang negari kula, lah kok wis ora kaya mbiyen. Katone wis ora tentrem, katone wis mboten jenjem. Kawulane padha nggugu karepe dhewe, sithik-sithik gegeran. Ana perkara sithik digawe rame, ana perkara sing sepele digawe ora tentrem kahanane. Kahanan sing kaya ngoten kula niku ngrasakake. Nek kawula Ngamarta wis koncatan rasa kamanungsan, mula kudu dibalekake. Negari Ngamarta niku dados negari songsong agunging para kawula. Negari Ngamarta menika dumati saking pulo-pulo ingkang kathah ning rumiyin manunggal dadi siji, ning saiki kok sithik-sithik geger, sithik-sithik geger. Awi dipun dandosi sranane sampeyan-sampeyan iki minangka dadi pangareping para kawula, aja wegah cedhak kalih para kawula. Aja rumangsa sampeyan ora duwe tanggung jawab nyaketi batining para kawula. Kawula niku mboten butuh diparingi duit, kawula niku ora butuh diparingi brana picis. Ning kawula niku butuh dicaketi rasane, dicaketi atine. Dikaruhke mawon wis senenge ora jamak-jamak. Anane kanan kaya ngeten niku merga kawula ora nate dicaketi karo pengarepe. Mila awi sing empun nggih empun, nanging sakniki awi didandani alon-alon dibangun supaya Ngamarta embanipun kados wonten ing kayiwangan. Gesanging para kawula kebaing katentreman, kebaing karukunan, sami-sami ngraosi bilih gesang wonten negari Ngamarta kedah junjung dhateng negari Ngamarta. Ngrumaosi jejer putra bumi kudu ngreksa marang praja Ngamarta. Kakang Semar iya. Lah banjur pusaka iki gunane apa? Niki jane rak minggu srana sampeyan leda tekan Karang Kadempel. Nek mboten kula jaluk pusakane ngeten iki, sampeyan ora bakal tekan Karang Kadempel. Monggo kula niku abdi lho. Kula niku abdi. Ora ketang pisan pindho ya sok ditileki. Ora ming dinengke mawon. Nek kula ditileki tok-tok Semar kowe waras apa ora? Kula niki le sowan ya mempenge ra jamak-jamak. Pendak-pendak kula caos bulu bekti glondong pengareng-areng dhateng punden Pandhawa ya seneng kula mboten jamak-jamak, merga pendak-pendak kula dikaroke. Ning kula ya ora tau ditileki, ora tau dikaroke, mula kula gawe srana kaya ngeten niki. Ning napa sing kula ucapke bakal mbangun kayangan niku nek mboten dibantu oleh punden-punden kula sedayanipun lancur-lancur Pandhawa mboten ajeng isa nglakon. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar, Ndara Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa ngemutaken para putra-putra lancur Pandhawa ya ampun ado-ado kalih para kawula. Dicaketi atine para kawula, dicedhaki. Mangke nek sampeyan cedhak kalih para kawula niku ora usah mangkongkon, ora usah mangumumke, ora usah ora usah mangratake dening para kawula sedaya pun ngrumaosi dejer minangka kawula Ngamarta sami sengkut gumregut mbangun praja. Sami pitados kalian pangarepipun, sami pitados kalian pendhuwuripun. Mergi sing dhuwur ya nggatek karo para kawula. Nek kawula digatekke karo sing dhuwur, kawulane mesti nggatek karo sing dhuwur. Ing mekaten mujudaken praja ingkang gemah ripah lo jinawi kerta tata turaharja ayem selaminipun Ndara.